Bismillahirrahmanirrahim. Ya Muhammad Rasulillah ila Kisra azim Faris. Majana janda apa majana janda. Maka tabalan nulis surat sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ila Kisra maring Kisra ing tuli ing surat Bismillahirrahmanirrahim. Ya Muhammad Rasulillah ila Kisra maring Kisra azim Farisah penggedene Persia salamun utawi keselamatan iku alaman mugi-mugi tetep ing atase wong kita ba'a kang anut sapa man al-huda ing pitutuh Allah Paman lan iman sapa man billahi kelawan Allah rasulihi lan tusani Allah syahida lan nyakseni sapa man an kelawan setuhune kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang hak dan sembah kemujud ilallah wahdahu halijani Allah la syarika ora ana sekutan iku mujud lahu kedue Allah wa anna Muhammadan suhuni Kanjeng Nabi Muhammad iku abduhu kaulani Allah rasuluhu lan tusani Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ad'u ngaca ingsun ka ing sira bi ayatillahi kelawan ajaane Allah bi ayatillahi kelawan ajaane Allah azza wa jal fa inni mangkasdune ingsun iku Rasulullah utusani Allah ila nasi maring manungsa kullihim sekabehanan nas leundira tadapun yanto meten ingsun man ing wong kana kang ana sapa man iku hayyan urip atine hayyan iku urip atine wa yuhiqqah lan benerna alqaw wa al sapa wa yuhiqqah lan benerna sapa man wa yuhiqqah lan benerna sapa man keliru wa yuhiqqah lan supaya yen to nyata qaulu apa ucapan wa yuhiqqalan supaya ento nyoto apa qaulu ucapan alal kafirina ing atase pira-pira wong kafir aslim anjing Islam sira taslam mongko selamat sira fa in tawallaita mongko lamun mengo sira fa alaika mongko iku ing atase sira utawi ismul majusi dosane wong kafir majusi wa ba'atha lan ngutus sapa Kanjeng Nabi alkitab ing surat ngirim sapa Kanjeng Nabi alkitab ing surat ila Kisra maring Kisra ma Abdullah bin Hudzaifah sertani Abdullah bin Hudzaifah Sahmi falamma quri'a mengko semangsane den waca alaihi ngatasi kitab falamma quri'a mengko ing dalam semangsane den waca apa kitab alaihi ngatasi Kisra falamma quri'a mengko ing dalam semangsane den waca apa kitab alaihi ngatasi Kisra mengko mazzaqa nyuwek sapa Kisra hu ing kitab balagha nulito Makkah apa dalika mengkono mazzaqahu dalika apa mengkono mazzaqahu Rasulullah yang utusane Allah sallallahu alaihi wasallam Faqala nuli dawuh Kanjeng Nabi ing dawuh mazzaqallahu mulkahu kullam mazzaqin. Mazzaqa mugi-mugi nyuwek sapa Allah wa Allah mulkahu ing kerajaan Kisra kullam mazzaqin kelawan sekabehane nyuwek. Wa fi kitabil amwal lan iku tetep ing dalam kitab amwal li Abi Ubaid ketua Abi Ubaid an Umar bin Ishaq qala kataba ngirim surat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Kisra maring Kisra wa Kaisar lan Kaisar Romawi famma Kisra mangkana pun utawi Kisra iku falamma qara'a semangsane maca sapa Kisra alkitab ing surat mangko mazzaqa nyuwek sapa Kisra ing kitab wa ma Kaisar ana pun utawi Kaisar falamma qara'a mangko iku semangsane maca sapa Kaisar alkitab ing kitab mangko tawa ngelempit sapa Kaisar ing kitab Summa rafa'an lika-lika ngangkat sapa Kaisar hu ing kitab. Faqala nulidau sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ing dau amma haula'i fayumazzaqun wa amma haula'i fasayakunu lahum baqiyah. Amma haula'i anapun utawi wong Kisra, wonge Kisra fayumazzaquna
mongko iku bakal den suwek-suwek sapa haula. Wa ma haula ya napun utawi wonge kaisar fasayakun mongko iku bakal ana sapa haula lahum iku ketuwe haula apa baqiyatun kari-kari. Baqiyatun apa kari-kari. Waruya lan den riwayataken apa ana setuhune kelakuan iku lamma jaa semangsane teka ing Nabi apa jawabu Kisra jawabane Kisra kala mengko dawuh Kanjeng Nabi muzziqa mulkuhu. Muzziqa den suwek-suwek apa mulkuhu kerajaane Kisra walamma ja'alan semangsane teka ing Nabi apa jawabu Herakla jawabane Heraklius kala dawuh Kanjeng Nabi sabata tetep apa mulkuhu kerajaane Herakla sabata tetep apa mulkuhu kerajaane Herakla. Surat Nabi kepada Kisra, Raja Persia, Kaisar Persia. Ya, Raja Persia adalah sebagai berikut. Bismillahirrahmanirrahim. Min Muhammadir Rasulillah ila Kisra azimi Faris. Salamun ala man ittaba'al huda wa amana billahi wa rasulihi wa syahida an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam. Ad'uka bi di'ayatillahi azza wa jal. Aku mengajakmu dengan ajakan Allah azza wa jal. Fa ini Rasulullah, aku adalah utusan Allah ilan nasi kullihim kepada seluruh manusia. Diundira man kana hayyan untuk memberi peringatan kepada orang yang hidup. Hidup di sini bukan hidup jasadnya, tapi hidup hatinya maksudnya. Sebab kalau diartikan hidup jasad, ya sudah jelas orang mati gak bisa diajak bicara gitu. Dan dimaksud hidup di sini hidup hatinya. Sebab orang yang sudah mati hatinya gak akan bisa didakwai. Gak akan takut dengan peringatan, gak akan senang dengan kabar gembira, dengan janji-janji. Tapi dia akan selalu mengingkari dan selalu mengkufuri. Itu kalau orang hatinya sudah mati. Wa yuhiqqal qawlu 'alal kafirin, dan agar supaya menjadi nyata ucapan artinya ancaman Allah kepada orang kafir, yaitu berupa azab. Aslim taslam, masuk Islamlah engkau maka kau selamat. Fa in tawallaita fa 'alaika itsmul majus, kalau kamu berpaling maka bagimu dosa orang Majusi. Nabi membawakan kitab itu kepada Abdullah bin Hudzaifah As-Sahmi, kepada Kisra. Ketika surat itu dibacakan di hadapan Kisra, maka dia marah dan menyobek-nyobek suratnya Nabi. Ketika Nabi mendengar kabar tersebut, maka Nabi bersabda, "Mazzakallahu mulkahu kullam mazzak." Semoga Allah merobek-robek kerajaannya dengan sobekan yang luar biasa, yang dahsyat. Dalam kitab Amwal karyanya Abi Ubaid dari Umar bin Ishaq diriwayatkan bahwasanya Nabi mengirim surat kepada Kisra dan Kaisar. Adapun Kisra ketika membaca surat itu maka dia menyobek-nyobek surat Nabi. Adapun Kaisar ketika membaca surat itu dilipat suratnya dan diangkat, dimuliakan surat itu oleh Kaisar. Maka Nabi SAW bersabda, "Amma haula fayumazzaqun." Adapun orang-orang Kisra akan disobek-sobek kerajaannya. Wa amma haula fasayakunu lahum baqiyah. Adapun orang-orang Kaisar, mereka masih tetap akan ada sisanya. Ya, kita lihat saja bagaimana Persia dibabat habis oleh Sayyidina Umar. Adapun Romawi masih terus bertahan selama berabad-abad setelahnya. Masih bertahan di Konstantinopel, masih bertahan di Italia itu ya. Jadi tetap bertahan lama ini Romawi, sedangkan Kisra hancur, lebur kerajaannya di masa Sayyidina Umar, habis sudah sampai sekarang. Sekarang jadi Iran negaranya. Adapun Romawi bertahan lama, berabad-abad setelah itu. Masa Umayyah ada, masa Abbasiyah masih ada, masa Utsmaniyah masih ada. Kenapa? Barokahnya menjaga, menghormati suratnya Nabi SAW. Padahal nggak beriman ya. Padahal tidak beriman, Heraklius tidak beriman. Tapi karena menghormati surat Nabi, barokahnya itu, kerajaannya bertahan gitu loh.
Ya kalau sudah barokah ya seperti itu. Itu suratnya Nabi yang disobek-sobek. Lah sekarang kalau keturunannya Nabi yang disobek-sobek bagaimana kan gitu kira-kira. Gimana kira-kira? Ya tambah parah harus ya tambah muzziqa kullu mazzakin juga itu ya. Ha? Faruya annahu lamma ja'ahu jawabu Kisra qala muzziqa mulkuhu. Walamma ja'ahu jawabu Hirakla qala thabata mulkuhu. Diriwayatkan bahwasanya ketika datang jawaban Kisra kepada Nabi, Nabi berkata muzziqa mulkuhu. Akan disobek-sobek itu kerajaannya. Adapun ketika datang jawaban Heraklius, maka sabda Nabi thabata mulkuhu. Akan berumur panjang kerajaan Heraklius itu. Di Romawi tidak pernah ditaklukkan secara total oleh umat Islam, nggak pernah. Romawi tidak pernah ditaklukkan secara total oleh umat Islam. Kalau Persia iya hancur. Tumarauhu utai kiku piro-piro amire Nabi atau gubernur Nabi, gubernur. Wa amma umarahu anapun utai piro-piro gubernur Nabi alaihi salatu wassalam minhum mengkaiku setengah saking umara utai Badan bin Saman. Utai Badan bin Saman min waladi Bahram saking anak turune Bahram. Amara dadekno gubernur sapa Kanjeng Nabi hu ing Badan alal Yamani ngatasi Yaman. Wa amara lan dadekno gubernur Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ala Sona ing ngatasi kota Son'a Khalid bin Sa'id ing Khalid bin Sa'id ing Khalid bin Sa'id. Wa wallalan dadekno penguasa Kanjeng Nabi Ziyad bin Walabid al-Ansari ing Ziyad bin Labid al-Ansari. Hadramauta ing Hadramaut. Wa Aba Musa lan ing Aba Musa al-Asy'ari Zabid wa Adan ing Zabid lan Adan. Wa Mu'adz bin Jabal lan Mu'adz bin Jabal al-Janada ing tiso Janad bil Yamanin dalam Yaman. Wa Aba Sufyan lan Aba Sufyan bin Harb Najran ing kota Najran wa binahu lan anak isu Aba Sufyan yaitu Yazid rupane Yazid Taima ing kota Taima. Wa Attab bin Asid lan Attab bin Asid Makkah ing kota Mekah wa iqamatal mausimi lan ngatur musim haji. Wal hajj lan haji bil muslimina kelawan pira-pira Islam sanata thamanin ing dalam tahun 8. Wa Ali bin Abi Thalib bin Ali bin Abi Thalib al-qadha ing dadi qadhi bil Yamani ing dalam kota Yaman. Wa Amr bin al-As lan ing Amr bin As Umman ing kota Umman wa amalaha lan kabupaten Oman atau distrik-distriki Oman. Amal itu wilayah-wilayahnya yang lebih kecil ya itu namanya amal. Wa Abu Bakrin lan sahabat Abu Bakar As-Siddiq qamatal haji ngurusi haji sanata tis'in tahun 9. Wa ba'athalan ngutus Kanjeng Nabi fi athari ing dalam burine sahabat Abu Bakar Aliyan ing Sayyidina Ali fa qara'anu lima Sayyidina Ali ala nasi ing atasi manungsa surat Bara'ah ing surat Bara'ah bara'atum minallah. Maka Allah lan teman-teman nguasaakan maringi kekuasaan alaihi salatu wassalam Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam as-sadaqati ing pira-pira zakat jamaatan ing jamaah kumpulane wong kathiratan kang akeh. Menteri atau gubernurnya Nabi itu ada banyak, diantaranya Badan bin Saman keturunan Bahram yang dijadikan penguasa Yaman. Kemudian Khalid bin Sa'id penguasa Son'a, Ziyad bin Labid Ansari Hadramaut, Abu Musa al-Asy'ari Zabid dan Aden. Ini wilayah-wilayah Yaman ya. Mu'adz bin Jabal Janad bil Yaman. Abu Sufyan bin Harb Najran dan anaknya Yazid bin Abi Sufyan di Taima. Attab bin Asid yang usianya sangat muda itu Makkah di kota Mekah wa iqamatal mausimul hajj ngurusi haji ya. Bil muslimina sanata thaman. Jadi menjadi penguasa Mekah ya sekaligus tuan rumahnya haji, panitia haji. Wa Ali bin Abi Thalib al-qadha bil Yaman, sana Ali bin Abi Thalib menjadi hakim di Yaman, wa Amr bin As, Umman wa amalaha dan
memasrahkan urusan Oman dan distrik-distriknya, kabupaten-kabupatennya kepada Amr bin As. Kemudian Abu Bakar As-Siddiq ngurusi haji tahun 9. Lalu Nabi mengutus Sayyidina Ali mengejar atau menyusul, ya, bukan mengejar, menyusul Sayyidina Abu Bakar untuk membacakan surat Bara'ah. Itu tahun 9. Ketika terjadi pelanggaran perjanjian Hudaybiyah oleh orang kafir Quraisy. Waqat walla alaihi salatu wassalam as-sadaqat jama'ah katsirah. Nabi juga memasrahkan urusan zakat kepada banyak sekali orang. Jadi petugas zakat, panitia zakat. Muadzinuhu utawi kiku pira-pira tukang adhani Nabi. Ama muadzinuhu anapun utawi pira-pira tukang adhani Nabi fa arba'atun mengko iku ana papat. Isnani utawi loro bil Madinah iku ing dalam Madinah wa huma utawi isnan iku Bilal bin Rabah wa Abdullah bin Ummi Maktum al-Qurasyul amma kang wuto. Adzan lan adzan lahu kanggo Nabi sapa bi Quba ing dalam kota Quba, bi Quba ing dalam daerah Quba sapa Sa'ad al-Qarad. Sa'ad al-Qarad maula Ammarin rupane mantan budak Ammar. Maula Ammarin rupane mantan budak Ammar wa adzan lan adzan lahu kanggo Nabi di Makkah ing dalam kota Makkah sapa Abu Mahdhur Aus al-Jumahi al-Makki radhiyallahu anhum. Itu tukang adanya Nabi ada 4, 2 di Madinah, 2 di Mekah. Satu di Mekah, 1 di Kuba, ya. 1 di Mekah, 1 di Kuba. Itu tukang adanya Nabi. Yang 2 di Madinah yaitu Sayyidina Bilal dan Abdullah bin Maktum. Sebagian dalam hadis masyhur itu adzan subuh 2 kali, yang itu. Yang pertama sebelum terbit fajar itu adzannya sahabat Bilal. Ketika terbit fajar adzannya sahabat Abdullah bin Maktum. Kemudian adzan di Kuba Sa'ad al-Qarad mantan budaknya Ammar bin Yasir. Kemudian adzan di Mekah Abu Mahdhur Aus al-Jumahi. Syu'ara'uhu taikiku pira-pira penyairi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa khutaba'uhu lan pira-pira oratori Nabi. Wa khutaba'uhu lan pira-pira oratori Nabi wa hudatuhu lan pira-pira tukang nembangi untane Nabi. Nembangi untane Nabi. Wa hudatuhu lan pira-pira wong kang tukang nembangi untane Nabi. Wa ma syu'ara'u anapun utahi tukang syairi Nabi alaihi salatu wassalam alladzina kanu kang padha ana sapa syu'ara iku yadzubuna bela sapa syu'ara anil islami saking agama Islam. Ka'ab bin Malikin mongko iku Ka'ab bin Malik wa Abdullah bin Rawaha Abdullah bin Rawaha wa Hassan bin Thabit al-Ansariyuna kang nyara kang bangsa Ansor kabeh. Al-Ansariyuna kang bangsa Ansor kabeh radhiyallahu anhum. Pakana lan ana fi sahabati kun dalam sahabat sapa syu'ara pira-pira ahli syair lahum iku ketuwi syu'ara utawi nasibun utawi andil kabirun kang gedhe fi khidmati da'watil islamiyah ing dalam ngeladeni dakwah Islam. Faminhum mongko iku setengah saking syu'ara utai al-khulafaul arba khalifah kang papat okot jamalan teman-teman ngumpulakan sapa Sayyid Mustafa As-Siddiqi. Ini Sayyid Mustafa As-Siddiqi keturunan dari Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Jadi ketui embae datu'e Sayyid Mustafa nyatane Abu Bakar As-Siddiq diwanan ing kitab diwanan ing kitab diwan. Wa min syu'ara'i sahabatin iku setengah saking pira-pira ahli syair sahabat utai Ka'ab bin Zuhair wa Zabarqan wal Abbas bin Mirdas wal Abbas bin Abdul Muttalib ammu Rasulillah nyatane pamane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ibnuhu lan anake Sayyidina Abbas nyatane Abdullah bin Abbas. Wa kana lan ana khatibuhu apa tukang orasine atau oratore Nabi. Khatibuhu apa tukang orasi atau oratori Nabi iku Thabit bin Qaisin, Thabit bin Qais bin Syammas al-Ansari wa kana lan ana yahdu iku wa kana lan ana iku yahdu
Wa kana lan ono apa kelakuan gitu aja ya. Wa kana lan ono apa kelakuan iku yahdu nembangi unta. Wa kana lan ono apa kelakuan iku yahdu nembangi unta baina yadayhi ing dalam ngersani Nabi alaihi salatu wassalam fi safarin dalam lunga sapa Abdullah bin Rawahah wa Amir bin Aqwa wa Anjasha al-Abd al-Aswad wal Bara bin Malik radhiyallahu anhum. Penyair Nabi, orator dan penuntun unta Nabi sambil bernyanyi. Jadi hudatuhu itu hadil is, istilahnya hadil is atau hadil naqoh ya. Itu siapa? Itu maksudnya adalah orang yang menuntun unta sambil bernyanyi. Itu namanya hadil is atau hadil naqoh, hadil ibil ya. Jadi menuntun unta sambil bernyanyi agar apa? Agar semangat. Untanya itu supaya semangat berjalan dinyanyikan. Syair-syair begitu. Wa ma syu'ara'uhu, adapun penyair Nabi alaihi salatu wassalam alladzina kanu yadbuna yang mana mereka membela Islam. Ka'ab bin Malikin yaitu Ka'ab bin Malik, Abdullah bin Rawahah, Hasan bin Thabit dan Hasan bin Thabit An-Ansariyuna yang mana mereka semuanya golongan Ansar. Jadi seni itu sejak masa Nabi sudah digunakan untuk menjadi senjata di dalam membela agama. Jadi perlu seni itu juga dimanfaatkan sebagai senjata membela agama. Jadi Nabi itu ya pernah ketika orang kafir menyenandungkan syair, mencaci maki Nabi, mencaci maki Islam, Nabi merintahkan penyair dari para sahabat, ayo jawab. Jadi dilawan gitu. Itu semuanya demi menjaga agama Islam, demi membela agama Islam. Nah sekarang penyair nyanyi cinta-cintaan terus dan itu ya. Tidak manfaat itu syairnya. Akhirnya syair itu digunakan ya untuk membela agama Islam. Itu hal yang manfaat untuk agama. Nasihat, pujian kepada Nabi, dan begitu. Fakana fi sahabat syu'ara lahum nasibun kabir fi khidmatid da'watil islamiyah. Para sahabat, di antara para sahabat itu banyak penyair yang memiliki andil yang sangat besar di dalam melayani atau berkhidmah demi mendukung dakwah Islam. Di antaranya Khulafaul Arba'ah, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Bahkan Sayyid Mustafa Siddiqi merangkum syair-syair Sayyidina Abu Bakar ke dalam satu buku diwan. Diwan itu buku kumpulan syair. Namanya diwan. Nah, beliau Sayyid Mustafa ini mengumpulkan syair-syair Sayyidina Abu Bakar ke dalam satu diwan. Menunjukkan bahwasanya syairnya sahabat Abu Bakar itu banyak ya. Banyak. Amin syuarai sahabat di antara penyair dari sahabat Ka'ab bin Zuhair, Sabarqan, Abbas bin Mirdas, Abbas bin Abdul Muttalib, paman Nabi sallallahu alaihi wasallam dan putranya yaitu sahabat Abdullah bin Abbas. Adapun orator Nabi Thabit bin Qais bin Syammas al-Ansari. Kemudian menuntun untanya Nabi di perjalanan yaitu Abdullah bin Rawahah, Amir bin Aqwa, Anjashah, budak berkulit hitam, Al-Abdul Aswad, wal Bara bin Malik dan sahabat Bara bin Malik radhiyallahu anhum ajma'in. Qazawatuhu tawikiku perjalanan perangi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wasarayahu lan pira-pira pasukan utusane Nabi. Al-ghazwatu tawi ghazwah hiya ghazwah iku al-masyhadu peperangan alladzi hadara kang ngrawuhi Kanjeng Nabi hu ing Mashhad sallallahu alaihi wasallam. Wasariyatu tai sariyah ya sariyah iku allati peperangan lam yahdur. Peperangan lam yahdur kang ora hadir ora rawuh Kanjeng Nabi fiha ing dalam allati sallallahu alaihi wasallam. Innama ba'atha yang pasti ngutus Kanjeng Nabi man ing wong yanubu kang ganteni Nabi. Keliru. Man ing wong yanubu kang ganteni sapa man. Man ing wong yanubu kang ganteni sapa man anhu saking Nabi. Fi qiyadatil jaisy ing dalam mimpin pasukan. Fi qiyadatil jaisy ing dalam mimpin pasukan. Waqad ikhtalafa lan teman-teman sulaya sapa ulama tarikh ulama sejarah fi adadi ghazawatihi ing dalam hitungane
pira-pira ghazwai Nabi, peperangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa aktsaru ma utilu ake perkara kila kang den ucapaken apa ma innahuna iku setuhune ghazawatihi. Annahuna iku setuhune ghazawatihi. Annahuna iku setuhune ghazawati iku sab'un wa isyruna 17. Wa qila lan den ucapaken aqallu iku luwih titik min dzalika tinimbang sab'un wa isyruna. Wa kana lan ana wal qitalu peperangan fi tis'in iku tetep ing dalem 9 minha saking ghazawat. Fi tis'in iku tetep ing dalem 9 minha saking ghazawat. Minha iku setengah saking wahia utawi tis'in iku badrun perang badar wa uhudun uhud wal muraisi' ulan muraisi' wal khandaq ulan khandaq wa quraidah ulan quraidah wa khaybar ulan khaybar fathu ulan fatah fatu Makkah maksudnya pembebasan kota Makkah wa hunainun lan hunain wa taif ulan taif fa'addalan ngitung sapa ba'dhum sebagian ulama tarikh wa'addalan ngitung sapa ba'dhum sebagian ulama tarikh wadiyal qura ing perang wadiyal qura wal ghabatalan perang ghabah wal ghabatalan perang ghabah. Wa masaraya anapun utai pira-pira syariah peperangan yang tidak dihadiri Nabi. Wa masaraya anapun utai syariah pira-pira syariah peperangan yang tidak dihadiri langsung oleh Nabi wal bu'utsu lan pira-pira utusan fasittun wa khamsuna mongko iku 56 wakilan dan ucapaken apa pendapat khamsuna iku 50 peperangan ghazwah dan syariah Nabi. Ghazwah adalah peperangan yang dihadiri langsung oleh Nabi, syariah adalah peperangan yang tidak dihadiri langsung. Nabi mengutus orang untuk innama ba'atha man yanubu anhu fi qiyadil jaysh. Syariah itu adalah peperangan yang tidak dihadiri langsung oleh Nabi, tapi Nabi mengutus orang untuk memimpin pasukan, menggantikan beliau. Ulama sejarah berbeda pendapat tentang jumlah peperangan Nabi. Pendapat paling banyak itu Nabi berperang sebanyak 27 peperangan. Ada yang mengatakan kurang dari itu. Peperangan yang terjadi di antara ghazwa-ghazwanya Nabi itu ada 9. Yaitu Badar, Uhud, Muraisi', Khandaq, Quraidah, Khaybar, Fatah, Hunain, Taif. Sebagian yang lain juga memasukkan ke dalam daftar peperangan yang benar-benar terjadi di masa Nabi. Yaitu Wadil Qura dan Ghabbah. Adapun saraya dan utusan-utusan Nabi, tentara-tentara utusan Nabi yang peperangan tidak dihadiri langsung oleh Nabi, itu berjumlah 56, ada yang mengatakan 50. Hajjuhu taikiku hajjini Nabi wa umaruhu lan pira-pira umrai Nabi. Hajjuhu taikiku hajjini Nabi wa umaruhu lan pira-pira umrai Nabi haji sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Minal Madinati saking Madinah hajjatan kelawan haji wahidatan kang siji hiya tai hajjah wahidah iku hajjatul wada haji wada wa tamar umrah Kanjeng Nabi arba umarin kelawan papat pira-pira umrah. Al ula tai kang awal iku kanat ana apa ula iku sanati sati ana ing dalam tahun 6 minal hijrati saking hijrah wa hiya utawi ula iku allati umrah tahallala kang tahallul Kanjeng Nabi minha saking allati bil Hudaybiyah yang dalam Hudaybiyah walam yadkhul lan ora manjing Kanjeng Nabi ora melebet Kanjeng Nabi Makkah ing kota Mekah. Wasaniyatu tai tahun Allah. Wasaniyatu tai umrah nomor loro. Wasaniyatu utawi umrah nomor loro iku fisanati tetep ing dalam tahun asabiati kang nomor 7. Tahun ke-7 kama tafaqo kaya sepakat Kanjeng Nabi ma'a Quraisyin sertane wong Quraisy ini umrah qada ya, umrah qada. Fatali satu tawi kang nomor 3 iku kanat ana apa salisa fi sanati saminati tetep ing dalam tahun nomor 8. Fi ghazwatil fath dalam peperangan apa?
Fatu Makkah. Asana ruju'ihi dalam pertengahan balini Nabi. Asana ruju'ihi dalam pertengahan balini Nabi. Minat Ta'ifi saking Ta'if. Rabi'atu te umrah nomor 4. Iku kanat ana para Rabi'ah fis sanatil asyirati tetep ing dalam tahun 10 ma haji serta ni haji Nabi al-wada ma hajjatil wada'i serta ni haji wada. Rabi'atu te nomor 4 iku kanat ana para Rabi'ah fis sanatil asyirati iku ana ing dalam tahun 10 ma hajjatil wada'i serta ni haji wada. Haji dan umrahnya Nabi. Nabi haji 1 kali, umrah 4 kali. Ya. Di haji, Nabi itu haji dalam seumur hidup 1 kali, umrah 4 kali. Umrah pertamanya Nabi itu di tahun 6 Hijriyah. Yaitu ketika Nabi tertahan oleh orang Quraisy, gak boleh masuk Mekah, tertahan di Hudaybiyah. Akhirnya Nabi tahallul lil ihsar. Itu tahallul ihsar dengan nyembelih binatang waktu itu. Gak sempat melakukan umrah. Amalnya umrah belum dilakukan, tertahan oleh orang kafir Quraisy. Walam yadkhul Makkah dan Nabi tidak masuk Makkah. Fathaniyatu umrah yang kedua terjadi di tahun 7 Hijriah sebagaimana disepakati sebagaimana kesepakatan Hudaybiyah antara Nabi dengan orang Quraisy. Ini umrah qadha ya, umrah qadha ngodoi umrah tahun ke-6 yang gagal itu. Kemudian yang ketiga terjadi di tahun 8 Hijriyah. Ketika Nabi pulang dari Taif dalam peristiwa pembebasan kota Mekah. Yang keempat yaitu terjadi tahun 10 Hijriyah. Hajjatul wada digabung dengan haji wada. Jadi haji kiron. Haji kiron Nabi menggabung umrohnya dengan haji. Ini total Nabi itu haji 1 kali, umroh 4 kali. Dawabuhu taiki ku pira-pira tunggangane Nabi. Minal khayli saking jaran iku asyaratun 10 ala khilafin. Hal tetap ing atase persulayanan ada khilaf ya khilafi ulama sejarah fiha ing dalam asyrah. Ala khilafin hal tetap ing atase solayani ulama itu ya fiha ing dalam asyara khilaf ulama dalam menentukan 10 tunggangan Nabi ini. Wahia mutawi asyara iku as-sakbu. Iku jaran sakap pakanalan ono alaihi ku ing atase pakanalan ono sapa Nabi. Pakanalan ono sapa Nabi alaihi iku numpak sakap. Pakanalan ono Kanjeng Nabi iku alaihi numpak sakap yauma Uhudin ing dalam dina perang Uhud. Pakanalan ono apa sakap iku aghorroh mencorong ndase. Aghorroh iku mencorong ndase muhajjalan. Mencorong sikile. Tadi. Maksudnya mencorong itu bukan bercahaya ya, maksudnya ada putih-putih. Jadi ada putih-putih di kepalanya, ada putih-putih di kakinya. Aghorroh iku mencorong ndase muhajjalan, mencorong sikile. Tolqol yamini lincah. Sikil ngarepe, tolqol yamini lincah sikil ngarepe. Wal murtajizu lan murtajis, jaran murtajis, wa huwa te murtajis iku alladzi jaran syahida kang nyakseni lahu. Syahida kang nyakseni lahu. Kedue nabi bihi kelawan murtajis, syahida kang nyakseni lahu kedue nabi bihi kelawan murtajis. Sapa Khuzaimah bin Tsabitin, Khuzaimah bin Tsabit. Wal lizaz dan lizaz ahda ngadiai memberi hadiah maksudnya. Ahda ngadiai memberi hadiah hu ing lizaz ilaihi maring nabi sapa al muqawqis muqawqis. Wal lahif dan lahif ahda maring hadiah hu ing lahif lahu maring nabi sapa Rabi'ah bin Abil Bara. Wa darbu lan darab ahda maring hadiah hu ing nabi
lahu mare agi Allah ahda maring hadiah hu ing dharab lahu maring nabi Farwah al-Judami sapa Farwah al-Judami wal warad lan warad ahda maring hadiah hu ing warad lahu maring nabi sapa Tamimun ad-Dari Tamim ad-Dari wal mirwah lan mirwah wa sabhalan sabha wal bahar lan bahar istaratum bas nabi hu ing bahar min tujaril yamani saking pira-pira pedagang Yaman. Fasabaqa mongko balap Kanjeng Nabi. Fasabaqa mongko balap Kanjeng Nabi alaihi ngatasi bahar salasa marratin kelawan telu pira-pira ambalan. Amasaha mongko ngusap Kanjeng Nabi ala wajihi ngatasi wajahi bahar. Alaihi salatu wassalam wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi ing dawuh ma anta illa bahrun. Ma anta ora ana ta sira illa bahrun angin iku jaran kang banter illa bahrun angin iku jaran kang banter. Wal mandub bulan mandub an najib bulan najib wal ya'sub lan ya'sub asirhan sirhan yaitu nama-nama kuda Nabi ya. Jumlahnya ada 10, mesti ada khilaf. Ada khilaf ulama sejarah tentang menentukan 10 ini. Walahu lan iku tetep ketuwe Nabi minal bighali saking pira-pira baglah. Peranakan kuda dan keledai utai al-baghlatu baglah bigal allati ahda kang maringi hadiah aing baglah sawal muqawqis wa hiya utawi baglah iku awalu baglatin kawitane baglah bigal rukibat kang den tunggangi apa baglah fil islamin dalam Islam wa hiya utai baglah iku allati baglatu sama kang den arani apa allati den arani ing duldulah aran dul ing aran dul wa asyad lan urip sapa apa baglah wa asyad lan urip apa baglah ba'dahu ing dalam sawise wafate Nabi wa asyad lan urip apa baglah ba'dahu ing dalam sawise wafate Nabi sallallahu alaihi wasallam hatta kaburat hingga tuwa apa baglah hatta kaburat hingga tuwa apa baglah wa zalat lan ilang apa adrasuha pira-pira untu bame baglah adrasu apa pira-pira untu bame baglah. Pakana mengkana sapa sahabatu sahabat iku yudhifuna ngeimangan ya yudhifuna iku ngeimangan itu artinya memberi yudhifuna iku ngeimangan sapa sahabat ha ing baglah wa yajrisuna lan wa yajrisuna laha sya'ira wa kanat sahba wa yajrisuna lan ngoyaaken wa yajrisun ngoyaaken laha karana are baglah asy-sya'ira ing gandum makana lan ana apa baglah syahba iku warna kelawu syahba iku warna kelawu wal ailiyah tulan ailiyah namanya bighal ini wal ailiyah tulan ailiyah ahda ngadiai ha ing ailiyah lahu maring Nabi sapa maliku ailatah raja ailah wa ukhralan kang weneh min daumatil jandali saking daumatil jandal. Wa kana lan ana lahu iku kudu Nabi baglatun apa bighal ukhra kang meneh. Yuqalu dan ucapakan laha maring bagla ukhra fiddatun apa aran fiddah. Wahaba maringaken sapa Nabi ha ing fiddah. Maringaken sapa Kanjeng Nabi ha ing fiddah min Abi Bakrin maring. Minya bermakna maring
sahabat Abi Bakar radhiyallahu anhu. Tadi yajrisuna bukan ngoyakaken ya. Wa yajrisuna lan ngonceaken. Wa yajrisuna lan ngonceaken tadi ya. Yajrisuna tadi. Bahas syairah ya. Wa kana lan ana lahu iku kutu nabi baglatun apa bighal ukhra kang neh. Ahda ngadiaiha ing bagla ukhra lahu maring nabi sapa farwal judami. Akan ana apa baglah iku bayda warna putih. Wa hiya utawi baglah iku allati baglah rakibah kang numpak sapa Kanjeng Nabi ha ing allati yauma Hunain ing dalam perang Hunain. Maka lan ana lahu iku kutuwe Nabi sallallahu alaihi wasallam apa himar yusamma kang den arani himar ufairan ing ufair. Akharu lan kang liya ya'furan ing aran ya'fur walam yunqal an ora denukil annahu pastune nabi ku iktana ngingoni itu merawat atau apa itu memelihara ya. Iktana iku ngingoni atau bukan ngingoni ngingu iktana iku ngingu sapa Kanjeng Nabi ngingu ya, ngingu itu memelihara. Iktana iku ngingu Kanjeng Nabi sayanen suwi-wiji minal baqari saking sapi. Minal baqari saking sapi. Nabi juga memiliki beberapa bighal, beberapa baglah ya, bighal ya, bighal. Bighal peranakan kuda dan keledai. Di antaranya yang dihadiahkan oleh Muqawqis. Bighal yang dihadiahkan oleh Muqawqis ini adalah bighal pertama yang ditunggangi dalam sejarah Islam. Jadi nggak pernah ada yang naik sebelumnya, Nabi pertama kali. Dalam dunia Islam ya. Wahyal lati tusamma duldul, yaitu dinamai duldul. Lah bighalnya Nabi ini hidup setelah wafatnya Nabi dalam waktu yang lama. Ini panjang umur ini. Duldul ini panjang umur. Sampai setelah Nabi wafat masih hidup, sampai usianya tua. Saking tuanya itu, gigi gerahamnya itu rontok semua. Ini sangat tua sudah. Lah para sahabat itu memperhatikan betul kepada bighal ini. Bayangkan kepada kendaraannya Nabi begitu perhatian. Apalagi kepada anak cucunya, kepada dzurriyyatnya kan begitu. Ini kepada kendaraannya loh. Para sahabat sangat perhatian, diberi makan, dijamu, dikupaskan gandum gitu ya. Diberikan apa? Yes, dirawat lah pokoknya. Dirawat oleh para sahabat. Berikutnya bighal Ailiyah dihadiahi oleh Malik Ailah, Raja Ailah. Ada juga Nabi pernah diberi bighal dari Daumatil Jandal. Nabi juga punya bighal yang lain, diberi nama Fiddah, diserahkan kepada sahabat Abu Bakar, diberikan kepada sahabat Abu Bakar. Nabi juga pernah punya bighal yang diberi oleh Farwa al-Judami. Warnanya putih. Nabi menunggangi bighal ini di perang Hunain. Nabi juga punya himar, keledai yang diberi nama Ufair. Punya keledai lagi namanya Ya'fur. Ada Ufair, ada Ya'fur. Adapun sapi, Nabi tidak pernah diriwayatkan pernah memiliki sapi, pernah memelihara sapi. Liqahuhu taikiku piro-piro hayawan kang akeh puani. Wa manaihuhu lan piro-piro hayawan apa kambing perah itu ya, kambing perah
kang den ombe masyarakat. Ya liqahuhu taiki ku pira-pira hayawan kang akeh puani nabi wa mana yahuhu milik nabi maksudnya wa mana yuhulan kambing perah kang susune den ombe masyarakat. Amalikahu anapun utawi hayawan kang akeh puani milik nabi akana mongko iku ana lah iku kedue nabi sallallahu alaihi wasallam abu isyruna 28 likhatan likhah wahya utawi isyruna likhah allati ku likhah aghara kang ngerampok alaiha ing atase isyruna likhah sabal kaum bil ghabati ing dalam wilayah ghabah bil ghabati ing dalam wilayah ghabah wa hiya uti ghabah iku allati wilayah yaisu kang gawe mangan pokok biha kelawan allati yaisu kang gawe mangan pokok biha kelawan allati sapa ahlu rasulillahi keluargane nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka lan ana sapa nabi ku qad farraqa teman-teman bagi farraqa iku teman-teman bagi kanjeng nabi ha ing allati keliru ha ing 20 likha ya ha ing 20 likha ala nisaihi ing atase pira-pira garwane nabi yurahu den gawakno apa ilaihi maring kanjeng nabi kullalailatin ing dalam saben-saben bengi bikir bataini kelawan rong grebo azimataini kang gedhe karone minal labani saking puan minha saking 20 likha wa hiya 20 likha iku alhanna was-samra wal urais wal urayis ya wal urayisu was-sa'diyah wal buhum wal yusayrah wad dubba wasyaqra wa buruda itu nama-namanya. Amma mana'i'uhu anapun utawi kambing peraih milik nabi minal ghanami saking wedhus fasab'un mongko iku ana 7 rupane ajratun kang aran ajrah wa zamzam lan zamzam wa suqya lan suqya wa barakah lan barakah warsa lan warsa wa atlal lan atlal wa atraf lan atraf. Lah punya kambing mau diberi nama ini banyak pilihan namanya ya. Wa kana lan ana sapa Ummu Aiman iku Ummu Aiman tar'a iku mangon sapa Ummu Aiman. Tar'a iku mangon sapa Ummu Aiman hunna ing sab'un bi Uhudin ing dalam gunung Uhud wa taruhu lan mulih sore. Wa taruhu lan mulih sore sapa Ummu Aiman bilabani kelawan nggawa susu puan alal baiti ngatasin dalam alladzi yaduru kang gelir alal baiti ngatasi dalam alladzi yaduru kang gelir fihi ing dalam bait sapa Rasulullah al baiti ngatasin dalam alladzi yaduru kang gelir fihi ing dalam bait sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi liqahnya Nabi yaitu hayawan yang mana susunya ini dijadikan nafkah oleh Nabi untuk istri-istri beliau. Itu jumlahnya ada 20. 20 ini dirampok oleh sekelompok orang, sekelompok kaum, sekelompok orang bil ghabati di daerah Ghabbah. Jumlahnya jumlahnya ada 20 tadi itu. Wa yallati ya'ishu biha ahlu Rasulillah, yaitu Ghabbah itu adalah tempat yang mana nanti menjadi sumber nafkah untuk keluarganya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan Ghabbah ya, keliru. Wahya utai 20 likhah ya. Diubah. Wahya utai 20 likhah allati ya'ishu biha ya.
Ya keliru. Wahya utawi lik aisyaruna lik ha iku allati gitu ya. Jadi 20 hewan perah tadi itu adalah menjadi salah satu sumber nafkah untuk keluarganya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nabi membagi-bagikan susunya kepada istri-istri beliau. Dari 20 likha ini setiap malam dibawakan 2 wadah yang besar berisi penuh susu. Yaitu apa saja namanya? Hanna, Samra, Urayyi, Sa'diyah, Buhum, Yusayyira, Dubba, Syaqra, dan Buruda ya. Kemudian ada Nabi juga punya manihah. Manihah jamaknya manaih. 20 manihah. Manihah Nabi ini jumlahnya 7 di kambing perah. Kambing perahnya Nabi jumlahnya berapa? 7. Namanya Ajra, Zamzam, Cuqiyah, Barakah, Warsa, At-Talal, Atraf. Ummu Aiman itu yang bertugas untuk merawat dan menggembala ini kambing-kambing ini. Letaknya di Gunung Uhud. Beliau itu setiap malam pulang membawa susu ke dalamnya Nabi, ke dalam istri Nabi yang mana Nabi sedang gilir ke situ. Misal Nabi waktunya gilir ke dalamnya Sayyidah Aisyah, ya Ummu Aiman bawa ke dalamnya Sayyidah Aisyah. Misal gilir ke Sayyidah Maimunah atau Sayyidah Hafsah, ya gilir ke sana. Itu setiap malam. Setiap malam Ummu Aiman membawa susu dari manihanya Nabi ini ke dalam yang mana Nabi sedang gilir di situ. Wallahu a'lam bis-shawab. Al-Fatihah. Alhamdulillah minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Ya nahmadu nasallu siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih lana wa qarabatin lana rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi faqihna وقرابات لنا في ديننا ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وقرابات لنا في ديننا سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله